selamat apa wae lah intinya. Jumpa ketemu lagi dengan saya Doni di kesempatan kali ini. Langkah sepatu Doni tentunya. Saya saiki gitu iki lagi ning gone Gubuk Lazaris, tepatnya di Kediri atau di Kecamatan Pare kalau tidak salah. Jadi kita di sini mau review. Ya udah review sih pokoknya. Aku sedino ning kene mau keliling-keliling delok-delok sembarang. Kini mburi juga anak hewan yang dilindungi. Piye serune? Tonton terus. Langkah sepatu Doni dolan nek Kediri. Jenis rusa kita coklat ya. Kira pertama ini kijang tapi ternyata ini rusa. Oops. Just banget tuh body sini. Jumlahnya ono jiro lupa 4. Ini sitok. Sing gede ya ono. Sing jantan iki keren. Sing jantan anak loro, cilik siji. Oke, yang omah ini mayar no. Iki nggon turu. Gone turuku ngono kuwi. Oh iya. Bagus. Ini Romo. Wow. Gimana sih? Wah, juragan Tian kayak wes jan juragan penantian. Banggakur penantian. Cilik midi. Bapak yang selalu memberikan apa ya, kekuatan dan mental spiritual sak piturute. Pokoke sing nganggo al kuwi dhek kabeh. Iya. Wis jan kumpul kanca-kanca iso weneng pol pokoke. Struktural hal yang berkaitan dengan apa silakan masalah registrasinya itu nanti saya atas namakan ini. Memang di satu sisi kita memang butuh yang namanya struktural. Struktural itu kita butuh organisasi, butuh lembaga, memang ada hal yang menjadi tata aturan bersama dan kita taati bersama. Misalnya ini bukan apel diatur sebagai manusia ya. Jadi menjadi ketentuan aturan yang menjadi ketentuan bersama itu memang perlu. Memang perlu karena kita dituntut untuk lebih berperan aktif karena kondisinya langsung diplot bahkan ditembak untuk ganti tim asesmen karena asesmen itu jantung dari kegiatan pupuk. Sementara tenaga di sana yang tidak ada perlu berapa hari di sana. Lazaris iki macam-macam ono tumbuh-tumbuhan. Terus hasilnya ya dipamerke ning kono. Di maksudnya didol juga mulai dari pembibitan dan lain-lain iki wis di sing kene iki lah pokoknya. Iki nggone Veru jare. Veru ki jan paling sugih banget tok. Ning Cianjur duwe lahan teh sakmono mbane. Ning kene duwe lahan. Lol. Ana kebune. Kebun apa iki, Bos? Wih, labu e. Iki eling ngarani, ceblok lho. Iki jenenge waluh, iya ta? Iki tandur aku lek. Iki Tandur aku. Tenan no? Ya, wis dalane nang sing ning iku Cianjur kuwi. Cianjur kae. Bah ning Pare barang ya duwe tanduran ya. Iya. Wis pirang sasi iki? Wis nek pirang tahun? Oh, alah. Apa ae tanduranmu ning kene?
Lombok. Lombok. Sing di Lombok. Iki lagi bibit. Iki terong. Iki lagi bibit. Terong. Iki waluh vitamin C enak iki. Contohnya. Oh, Lombok. Wah, lomboknya gede-gede bos, Wisan. Meh panen nih, men. Lombok. Iki lombok mundak lho, Bos. Iki arep poso bodo bareng. Enggak, Bos, mosok arep di cangking, Bos. Mundak. Oh, wow. Ning pasar itu terbudak ya. Iya iya, jangkrik. Ya piye to? Iya. no. Apa wile? Anduran apa? Beh, kangkung ya. Kangkung darat. Dan Ferui nani tenan nek bocah. Oh, dene Cianjur ana lahan ning kene ana lahan. Wong sugih pitung pinukur. Aku iki boy. Jan. お前はもう死んでいる。何？ Ini pengen delok sapi ning kono sebelah sapi. Peh ana sapine barang. Sapi widang. Oh iya, kono mau wis tak jipuk mau ning kidang. Tak go mulih, ora oleh ndekne. Iki balai budaya tani ning jerone Gubuk Lazaris sih kaya ngene iki. Nah. Lek arepe pertemuan apa-apa ya iso ning kene, tapi pertemuan cilik-cilikan. Iki ya nggone Veru kabeh kaya ngene iki. Wis jan. Tak Iki nggon ndeleh barang-barang. Iki mesin nggo gawe pakan nomere. Wah, jan. Veru iki pokoke ora umum. Wong sing paling ora umum iki jenenge Veru. Wah, iki ana susah. Ora iki pol iki. Wah, wis jan. Wis guys, ngene dhisik berhubung iki ya wis wayahe arep balik. Sing ning omah pasitan ya wis ngenteni. Sampai jumpa ketemu lagi ning acarane Sepatu Doni, langkah Sepatu Doni tentunya. Oke, sampai jumpa. Bye.